Sami cekap nggih. Pun, Pak. Nggih, matur suwun. Mboten sah repot-repot. Alah. Gayang. Iya. Salah tingkah kowe. Salah tingkah kowe. Aku dadi ra penak to Mas. Wah, kok. Sampe kancane kan terus dikek. Sik, kowe muni ra penak kok bareng wis rampung. Lah ya piye? Ning nuwun pangapunten iki mboten nonton kibote, Pak. Oh, mboten nonton. Nggih. Waduh. Napa? Napa diganti 1200 mawon? 1200 napa niku nggih? Nggih. Iya. Iku biasane kula mboten beto nek Pak Katir kala wingi pesen nggih. Kula padoske. Ya, lah ya ora biasane ora nggo nganu. Napa sanese mawon sing kira-kira gamelane iso muni Pak Katir. Pun kula nderek ning dianu dikancani. Oh, siap. Ya. Asal nggih dikancani nggih. Dikancani sapa? Panjenengan sing milih mawon, mboten kula sing milih. Lah iki nek kan milih kabeh kepilih niki. Oh, salah siji mawon. Oh, nggih. Kabeh kena uyu-uyukan. Mbak niki wae, Mbak niki. Mbak sinten niki? Sapa? Mbak, wah iya. Sampeyan ya selerane padha kalih kula. Lek kula mboten. Sedap. Lek kula milih bener mboten niki. Nggih, bener nggih. Ibune mau ndelok ora ya? Monggo, Mbak. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Pripun kenapa niki? Lah wau jane kula ajeng pengen nyanyi ning Mbak Cangik mung mboten bentuk keyboard terus pripun iki? Nggih nyanyi sing ngangge gamelan mawon napa? Contone napa contone? Contone andang le wong. Jenengan apa saya kutho ning gamelane piye ya? Bisa enggak, teman-teman? Enggak ah? Bisa. Oh, Nyidam Sari nggih. Nyidam Sari nggih, Bapak Ibu nggih. Langsung. Nek bawa mboten saged e. Oh nggih, langsung. Napa jenengan sing bawani kula sing delok. Kula langsung bawa napa langsung jenengan mawon nggih, kula kancani teng mriki. Upama sliramu sekar melati aku pun bangkit dan sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati. Gebrobyos iki. Mboten cah susu, mboten cah grogi. Gebrobyos ora grogi. Lagi napa? Ora ngerti kula. Ora
bisa lho. Mboten sah dipikir. Ayo pun memper panek gembrobos ayo amor semono iki sumuk. Maksudnya piye? Amor wong lemu iki marai sumuk. Ya ora lemu ora kuru ya tetep sumuk sing hawane sumuk kok. Ya ora, ya saya ketetekan semono kuwi jan. Aku ngapa lho? Aku ora ngapa-ngapa kok gitu. Angine iki lho, angin sing marai silir iki ketetekan. Oh, ketetekan, Pak. Ketetekan apa? Oh, bapaknya ora kok. Sinek nalikane Nalika ing dalu lamun mati ora bakal joget Pak Katir. Mbok. Dereng. Oh, dereng. Lah pripun nih? Mbok empon wae. Lah, dene rampung lho nang. Urung rampung kok empun. Gemblok biasa Mbak. Pundi kula gentenane. Ngawur. Kurang sedilit. Kurang sedilit. Kurang Kurang sak nul ngoten ya. Saknyuk. Oh, sak nyuk nggih. Nggih. Nalikane sami tekap nggih. Mpun, Pak. Nggih, matur suwun. Mboten sah repot-repot. Alah. Bayang. Iya. Salah tingkah kowe. Salah tingkah kowe. Aku dadi ra penak to Mas. Ya kok. Sampe kancane kan terus dikek. Sik, kowe muni ra penak kok bareng wis rampung. Lah ya piye? Kok mau. Ngene lho. Ora apa-apa ditampani kuwi katresnane Pak Katir karo awake dhewe kok. Nggih. Atur nuwun nggih Pak nggih. Nggih, matur suwun Pak Katir nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, ngatos-atos nggih Pak. Matur nuwun Pak. Telek. Aku ora penak lho piye iki? Piye iki? Alah wis rasa. Wong semene iki wis ngerti nek kowe iki nek karo dhuwit ki ngulik. Dadine ora usah sok muni ra penak wis digawe. Nek karo Pak Katir urung tau karo jenengan ya kulino njaluk nek iki mau kan ora. Aku ora njaluk to. Mboten. Arek diparingi to. Nggih. Tampani santai wae. Yes.
Nek kowe mau kejaba kowe mau muni sawirane Pak Katir, kuwi saru. Nggih. Oh, ning kowe meneng wae kok Pak Katir dengan ikhlas nggogo isak terus diparingke kok. Aku sih ampun-ampun lho Pak, ampun ngono kandhani ngeyel kok. Nek wis ngono kuwi tok ampun-ampun ki malah grengseng. Lah? Ampun Pak, ora peduli mesti ngono. Ya. Nggih nek Kang Lak duduk lagi? Ya duduk lagi. Okay. Ya engko ndak tok pek kabeh duwite. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, ternyata iki nganu kok no, acara merti dusun uga. Ya, ana ing ngendi Banjar Dadap kene pengajiane wis tanggal 30 Oktober wingi ya. Jalan Sehat tanggal 17 Kencing wuduh Lonceng WKSBM 17 ya peresmian gedung pertemuan bakti manunggal. Oh sing ngendikane Pak Katir wayangane arep dikeke ning gedung pertemuan. Iya sajake ning ora sida nek mengko ndak penontone ya ora mot ora iso leluasa turun kule nata sound system kangelan ning gedung ki gemrunggung ya. Kira budaya merti dusun 22 wayangan. Oh kira budaya mau awan saiki wayangan no. Ya ketua panitia Bapak Haji Katir. Oh kok Triat Mojo ya ketua. Iki kabeh wis ditulis nang kene kari maca nawala-nawala sing anu tumiba ning pangkon. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sapa iki? Oh Fajar. Ya. Mangke kula badhe numbang ngendang. Oh ya. Wah jan sip iki cah. Siji iki jan semangat banget ya. Kami keluarga besar Rizky Konveksi Gatak Bangunarjo mengucapkan selamat atas dilantiknya Bapak Inspiratun Katir Triat Mojo sebagai DPRD Provinsi DIY minta lagu Gerajagan Banyuwangi dalam kurung Tatin. Oh iya. Omah Rayap Desa Ilabur Banjar Dadap Saya Makmur. Amin. Nyuwun gugur gunung. Salam Jaguriko. Oh Pak Fauzan, ya camat iki. Camat Banguntapan. Biyen camat Sedayu no. Oh iya. Saiki wis pindhane Banguntapan. Ya. Bapak Karjilan. Umbularjo Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung. Iki nek radi Pak Caosi terus ngogok-ogok sikilku iki. Ha iya. Caping Gununge durung, Caping Gununge durung. Ya. Iya. Semangat banget iki nek ora tak dhisikke kok ndak malah jawili aku saka mburi aku sok kaget enak. Iya. Saka Umbul Sari. Tak wacane komplit ndak diprotes. Ya. Wong nang mburi kelir iki lho Bapak. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Ayo diaturake. Urut sik ya, Nak. Ya. Ki mau jane Pak Katir ngendika nek arep nimbali bintang tamu ning wis kebacut payu. Sapa? Masih ana. Mbah. Aku nek mungsuh kae iso watuk-watuk tenan. Ya dagelane iki anyan kowe nek ngrasake isih ana dimungsuhke ayu. Kowe nek sing ngerti dagelan Basya Rombok Perenjak. Persis banget. Iya. Ya kuwi asline. Iya. Nang apa ta? Wangun kae. Iya, ya ngono. Ayo diwiwiti saka Mbak Tiwi Caping Gunung. Ya. Neno. Engko terus gugur gunung Pak Camat. Ya. Alun-alun yo Mak. Iya. Saben bengi nyawang. Monggo. Saben bengi nyawang. Terus Mbak Agnes, ya. Yen memajang mong karo janur kuning jejere meneh Mbak sapa kuwi? Ika. Ya. Kembang wae. Monggo. kembang wae
Elisa. Ya. Pacitan. Ya nggere kacamata ya sengit e, Sa. Kenapa? Kaya tuwa banget e. Ya ben. Rai-raiku dhewe kok. Oke, ganti rai wae piye? Ganti raine wondo gelem apa? Imut. Imut. Serwi. Jana. Ya. Jejere ya Nyai Dasima. Ya. Kaya demit. Ya, mangga. Ayo anu bari neng TV Banjar Dadap iki dusune ya merti dusun digawe parikan ayo Potorana ya kena Plotrana Potorana Iwake megap-megap iwake megap-megap kentekan banyu wo terus mugi Banjar Dadap tentrem rahayu. Ape amin yo. Yo Mbak Agnes. Yo. We aku kesadap. Nah iki mulane nek ora ngati-ati lho no. Iya. We iki iso disadap. Iya. Sadap Husen. Nah, iya. Yo. Konangan bojoku terus mugi dusun Banjar Dadap tansaya maju jejere Ika ya iwak kakap larang regane terus mugi warga Banjar Dadap heeh lancar rezekine amin apik kuwi ayo Elisa ayo Sa uyu sinden tuwek sewot ora apik kuwi ngoso mata iki ora apik tuku lensa kae lho apa lensa sing dilebokke nggon mata kae lho sing iya sok-sok nganggo lensa sok kacamata ben variasi ngono lho hidup dinamis kok dinamis aku iki mau ana sing ngrasani lho Pak Sino ngejak sinden umur 70 ya kacamata Elisa iki tetep manis kok di sawang yo berarti dirubung semut lho merem sekedap karo mangan apa terus mugi warga napa Banjar Dadap tansah lumintu karaharja nah ayo jajare iki ya jenenge sapa ragah nyebut aku Lah ngopo? ngopo to ora menjas ngopo Pak piting modar kowe Jok main-main we. le modari ora kok kentekan napas ning mergo ambune kelek wae kok iso akeh iki ra tau mulih kok nyinden mau ning Surabaya mbuh ndus adus nendi mbul adus ya wis ben yo Panjenengan adus po? ora Iki ini. anek adus ki marai ngantuk adus sore ngoyah niki ler penuk banget ae mulo rasah tisu basah Mambu ora rasa omong. tisu basah Sidora iki. sida yo Lunga neng kokap. lunga neng kokap Golek sukun. golek syukur Mugi warga Banjar Dadap. heeh rukun Iya. oh ya jajare ayo yuk sate kere sate kere sing ngomong apa to jane
Hah? Sate kere iki ngomong apa? Sate gajeh. Kae jenenge sate kendal, kate ngendal. Lah, kula nek ngarani sate kere. Mesakake wae dodol tenanan kok dunekke sate kere. Kae pancen nek dipangan cangkeme marai kandel. Saya bar mangan kae dombeni es. Wah, ling ngilangi dadak didithiki kok kijinge lho, Tek. Sate kere terus Nyelempitne nguntu. tenan ora. Ayo tenan. Mugi desa Banjar Dadap kene Oh, tambahi kene. tansah tentrem rahayu. Tansah tentrem rahayu. Ayo Neti. Ya. Tuku sayap. Jejere wis milang-miling mikir kan. Wahyu. Wis kecekel dienggo kancane terus aduh apa. Nang kene. Iya, apa mau Net? Tuku sayap Tuku sayap. dimasak semur. Oh, dimasak semur. Mugi warga Dadak Banjar Ora Dadak kaya aku. Kualik senengane. tansah makmur. Tansah makmur jejere yo. Kilang. Wis kentekan ukara pisan. Yo. Ana wong mangap Bener apa-apa bebas loh, parikan iki bebas, mangap mingkem bebas kok. Ayo. Mang ora apa-apa ora mingkem dhewe. kelebonan coro gede. Apa? Coro. Kelebonan coro gede. Coro gede. Terus Mugi sedaya warga Banjar Dadap Heeh. ginayuh panjangkane. Apa? Ginayuh panjang. Ginayu panjangkane apik. Ayo Pras. Mula Prastiwi iki mesti tak keke pinggir dhewe. Mergo di antara sindes semene iki sing paling pinter dhewe asline Prastiwi. Oh iya. Ha piye? Wis kuliah barang dedeke isih semono. Ning pasar Sentul. Pasar Sentul? Heeh. Ya. Tuku kutang. Nek iki jane ra ketemu nalar, wong ra ono kono iki. Ono aku nek tuku ning kono. Oh ya wis. Golek sik ukuran baby. Terus Sik lali ya. Mugi dusun Demangan Kidul. Balong Kidul mboten sah surak niki lali ya. Balong Kidul. kene Demangan Kidul kok kene. Balong Kidul. Heh? Apa? Balong Kidul. Ya Balong Kidul. Ah kok men Demangan Kidul? Rasa nesu. Ning ngono kok yo nesu. Aku kira nesu mung genahke kok. Jangan teman-teman ya. Wah. Ayo kalah aku. Aku nek kowe iki mung sakmenekku, ayo nek ngantem mesti nggon sing ayo ta. Ora bakal ngarah sirahku ora kena kowe. Ya sak kenane. Mugi dusun Balong Kidul. Saya maju lan berkembang. Napa guyu? Pas kok angkok. Berkembang apane ya, Nok? Iya. Kata-katane kok ora nyimpul. Iya. Panas udan sapa bajute Mbak Ayu ya. Panas udan udan panas aling-aling Caweng. Ya, mangga.
misowa capek gunung terus nadyan monggo nadyan wadon sarta inumane banyu bening yuk Prastiwi
Luar biasa ya. Pasukan joget sudah siap ya. Ya wis ora apa-apa mak. Matur sembah nuwun iki pirang-pirang diaturake no. Ya. Ya saiki alon-alon diaturake tetembangan sing disuwun. Ya alon-alon ya mak ya. Mas Fajar ndi Mas Fajar areng anu ngendang. Ya. Mas Fajar iki piyaine tunanetra. Iya wingi dek neng perang wedanan ya rawuh ya. Saiki ya kepengin nyoba kendang. Wah, aku gumun lho piyayi nuwun sewu tunanetra suarane apik, kendangane ya apik. Rasa kesusu, Pak, ampun kesusu. Ya. Diantu-antu pokoke ngono ya mak iya. Nah liwatke nggon panggung ya Mbak Mas apa jenenge Mas Fajar iya jane kene iki ya ana sing biasane sok karo dadi penyiar swan apa jenenge iki kanca prihatin lahir batin kae iya kae Jafar iki Fajar kok ming jenenge meh padha diwolak-walik tur ya uta kabeh ha iya wis ra apa-apa wiyaga ya aja nesu nek kepidak ndase maklum karang ya ora weruh kok ya iya engko nek ngerti-ngerti yong ngono. Nah aku dadi pacar malah tak netke. Iya, ya. Ngiwa apa nengen ning ngendang? Ngiwa nengen iso. Nah, saiki sing nyekar Mbak Ika. Ya, men dikendangi karo Mas Fajar. Ya. Ya. Nembang apa ik men dikendangi Mas Fajar kuwi men preso arepa tunanetra ning kendangane apik menjenengane ya wis tau nyoba oh aku dek ning anu kae tau njajal kendangane dek ning wetan kono daerah Candi Mboko kono ya napa nggih ayo sing langgam sik men heeh men panjenengane ngendange ya nek jaipong mesti ra iso ha iya jaipong iso arek kendange akeh ngono ra iso ora pener mesti tangan. Heeh, sing kendang batang bae. Apa? Kadung tresno apa? Ya, aku ya ora apa-apa, kadung tresno. Tresno banget pokoke. Ambek kadung tresno, saiki kadung tresno, pengenane kadung tresno. Ayo ganti ya ganti. Ya ora apa-apa kok aku meng ngene kok ganti senengan. Lah nek jenengan bosen. Ora. Aku ora tau bosen. Nrimo. Aja kowe rasa ganti wae aku ora bosen kok. Maksudnya? Maksudnya tembange meng kuwi wae. Pangping. Ya centak ganti ora tau mulih kok. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ya. Rino wengi. Rino wengi. Dadi marang kayung yon marang
to wong loro kit mau. Sapa? Rembug apa? Rembug apa, Bim? Aku mesti ngerdo ngrasani kowe Mas. Kowe ngerti apa, Bim? Diandani apa? Apa? Kapokmu kapan? Gede nek ditakoni ora iso omong. Nek jane Bima ki anteng wonge. Jane Bima ki anteng. Sing ngusil ki sing ngrebab. Ha iya. Mbok aku ngerti kok watake. Ha iya. Arep tak ajari usil to. Jaya. Jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara Mas Fajar siap-siap tangane ditumpangi nggon kendang sisan. Engko nek gayane lepas tangan malah kleru. Lamat Mus. Ora kena kendange, malah keplok. Yo. Lamat Mus katon tejane. Kendangane Mas Fajar. Tak tambahi ringan. Anu gareng pung. Nah. Pacar
kaya ana chemistry karo Fajar. Aku kalih. Nggih. Oh, nggih. Iya, nembangmu ya apik, kendangane ya tak kumplak gendung kumplak, tak gendung kumplak. Kuwi malah iso tanggo penghayutan lho. Iya. Ayo Fajar kon nyunggi kendang. Terus kowe nang mburine. Malah gayeng. Gayeng ya, Pak, viral. Iya, malah viral ayo. Nggih. Oh, ki mau wis nembang, ki wis pesen karo aku nganu lumantar WA. Mbok, Fajar iso WA. Iso. Saiki ana HP sing dienggo tunanetra kuwi ana. Oh iya to. Dadi nek dipecet suarane A P ngono kuwi. Dadi dhek iso nulis. Oh, nek ora ya nganggo swara. Wah, pancen canggih ya. Canggih dadi dhek iki rasa karo aku wis WA kok. Iya, ning ora tau tak balesi wong aku semelang nek ra iso maca. Kuwi engko ki nek dipejet muni dhewe suarane wales-balesanmu ya apa. Dhewe arep nembang Putra Nusantara no. Ya dicaosi wekdal. Ha iya. Emeng sinden-sinden kowe kene iki nganti mlukok. Iya. Mula Mas Fajar. Yo Mas, engko tak sangoni Mas, aja kuwatir. Yo. Yo alon-alon langsung jangkau wae ora apa-apa rasane iki. Entuk sirah wiyaga ora masalah. Aku sing njaluke ngapura, langsung des ngono wae. Engko nek semaput rak ketara. Senengane kowe ora. Rasa kuwate. Kowe Werkudara lho sikile langsung duncalke sikile. Yo, Pak yo. Iki kete gonta-ganti, heeh. Lho kok loro iki? Siji, sing iki bapakne kok. Kowe iki sembrono ora. Ayo, swara sampeyan niku teng kuping kula niku selalu berdengung. Ing atase tunanetra kok suarane apik. Iya. Napa nggih, Pak? Ngoh, kula mboten kok gawe-gawe. Ciri khas swara Klaten niku ya sampeyan niku. Monggo. Anakku sing bagus. Niku jane wonten pamundutan, Pak. Apa? Saking ngandhap. Heeh. Pamundutan utawa gandrungan. Gandrungan karo sapa? Aduh kok niki. Kuwi aneh-aneh lho. Kaya paham-paham ae. Nih ya ora apa-apa tak turuti, tetep kuwi panjalukmu tak turuti Mas Fajar. Gandrungan karo sapa? Ya. Arep milih ning Pekewo. Ora usah Pekewo, ora apa-apa. Engko nek ora gelem tak bekekenge. Dibekekenge digampangke. Yo. Mirya. Jenengan pilih kemawon, Pak? Mo aku nek kon milihke ya nek kowe selera nek ora. Lah ya mesti selera wong ora weruh kok kowe. Ayo jenengan mang nyebut jenenge ora apa-apa. Sapa? Apal kok sampean? Ya. Sinten nggih, Mbak? Aku wis ngerti aku. Aku wis ngerti nang pikiranmu aku wis ngerti ya. Mesti ngarepe tulis nganggo T ya ta. Lho kok preso to, Pak? Ah, ayo Tin, wis rasa dadak. Ayo kowe lagi laris kowe. Ayo. Normal karo ora laris pokoke kowe. Ayo Tin, ayo. Kula meneh. Heh? Saya lagi. Loh, jangan bilang begitu. Justru kamu itu diminta orang banyak itu karena mereka sayang sama kamu, suka sama kamu. Apa iya? Oh, apa iya? Ya. Pripun Mas Fajar, ketemu lagi. Iya, Mbak. Hadap sini dong. Kurang ajar kowe, kurang ajar kowe. Kowe gawe dolanan wong ra weruh kowe. Loh, ora lho nek kan kudune dia peka terhadap suara to ya. Ayo. Nah, ada, yo ya ngerti ya. aku nang endi Jal? Nek ngomong dikit. Darah kowe. Digrayai wae Mas Fajar apa. Engko nek tak omongi to, engko nek kleru kowe muni aduh tak kira gelungan nek ngono. Oh, niki enten cerita nyata, Pak. Apa, Mas? Enten cerita nyata. Dados napa nggih rencana tunanetra niku kula napa nggih alumni Man Klaten. Man Klaten itu mayoritas nggih weruh sedaya. Lah kanca-kancane mlaku rak mejewu kak ngeten. Nyapluk liya-liyane malah tekan alamatnya bareng ya, Pak. Alamat ngendi?
Ya alamat mriko. Nek wong kena alamate apa? Wonten. Alamate ngendi jal omongke? Mriki Kowe ora mancing-mancing tin tak. Polo lho ora. Alamate moto irung ngono ki. Oh. Ya nyampluk sak. Ya, arep gandrung. Napa sampean arep gandrung napa Tatin? Sinom. Cek Nggih. jenengan ajeng gandrung. Oh, jelas. Loh, nek jenengan ora ngerti aku nang ngendi yo kepiye? Dek iki lho. Kowe ngerti ra iki mau. Iki mau ono adegan lucune ra diperhatikan penonton. Apa? Ini. Oh, jelas. Iki kok datang nggo dikopiok barang ngene iki men. Lah wis senengane ngono. Ayo yo kowe, ayo. Kowe mikir arep tok kapake kok tok obah-obahke. Mboten kenapa-napake, Pak. Mengko teli sini ini napa ngono. Ayo, sinom napa-napa? Sinom. Sinom Parijoto. Aku engko doyak ya. Waduh. Ya Mas. Ah nek gandrungan ki oyak-oyakan. Oyakan Mas, ku nek kecekel gajulun ndase. Lah piye Lu kurang ajar banget kowe. Lah nek gandrung ki ya tuh. Iki wong ra rokok kon ngoyak kowe iki. Ya ora apa-apa to. Ndak ono wong kok njuk kecekel barang lho. Seneng nek kowe kecekel. Nek iso nyekel aku kok tak nehi hadiah wis. Ayo, nah aku sanggup lah. Siap. Ya tenan lho ya. Aku meneng wae apa mlayu. Nggih manut wong sing dawuh nggih jenengan kok. Langsung wae Mas tak sandal tak pikir ngene kok ngerti suarane langsung tubruk wae ben. Ya. Kok nek kleru nubruk bupras lho. Ah saentuke Mas, pokoke ora masalah. Engko nek bubras muni, aku Prastiwi, wis ben. Ya, monggo Mas. Mama nesmu kanggo Sindene gira. Jiwa Dia jeneng dapuane napa, Pak? Wis meneng kowe iki bengko sing bergerak men Tatin. Tatine to men anu jenenge iki Sri Uning karo Wiratmaya. Nggih. Ha sepuh kula ajeng kula gandrunge sepuh mriku ya, Pak. Apa? Sepuh Mbak Tatin ya, Pak. Ora apa-apa. Mboten napa nggih? Ora apa. Ora apa-apa ngono iki wis umum ya. Oh. Tua sing wedoki wis umum. Kang Mas. Opo diajeng Sri Uning? Kang Mas Wiratmaya. Iya. Menapa panjenengan menika kapang kalian kula to Kang Mas? Wis suwe nggonku ngenteni prasasat kumambanging watu item sileming palwa gabus Yayi. Aduh Kang Mas, panjenengan kok kados mengaten menika kados pundi to? Kula dadi rasane kok kayane dadaku kok mak ser-ser ngono lho. Padha. Kok Kang Mas madhepe mriki? Nek aku cara Wiratmaya Sri Uning muni-muni ngono aku dadamu sik endi? Wah bahaya, Pak. Iki Kang Mas, Wiratmayane urung umur. panjenengan pengen ngertos dada kula? Ora. Kepiye kuwi? Lah kula wedi, Ya Pak. kathek. Panjenengan mboten sak ajrih lah kula nika iki bojone padha to, Pak? Ya bojone Sri Uning karo Wiratmaya Lah kuwi. kula menika rak nggih garwanipun panjenengan to Kang Mas, kok Iya. dadak lingsem lho. Nek pengen dumuk ya nggih ndang nyek. Lah aku nek mentok nengke wae ngene iki ya kepiye? Aku ndumuk ning liyane dodo ya. Lah panjenengan pengene napa? Mang dumuk. Ayo gandengan wae. Wah, Oh, gandengan ya. Goleki tanganku sing endi? Ayo. Oh modar ya.
Iki sing njaluk sampean dhewe gandrung lho, bareng digandrung malah modar. Jajal tanganku tak atrungke, jenengan goleki ya. Sing endi? Oh, ketemu e. Apa jenengan pancen pinter sangat lho, Kang Mas. Aku durung sepiro. Oh, dereng sepiro. Sadurunge kowe ngatung aku wis ngadongke tenan. Kang Mas panjenengan kok tangane kok ndredeg niku kenging menapa to? Aku ndredeg mergo lho sinten lek ngomong urung tau empun kok. Lho, mbok tau gandeng ngoten lho Pak maksude. Urung tau pripun Mas? Dipun lajengaken riyen Kang Mas. Ora apa kang si coba aku tak mireng suaramu kaya ngopo kanggo nambani rasa kangen ning atiku Yayi. Napa panjenengan kapan kalian kula tekang Mas? Iya. Saderengipun kula nembang. Iya. Kula pengen takon. Takon apa? Nyuwun prisa. Apa to? Ketoprak. Karo bojone nek ya ora apa-apa ora. Ya ora kok tata kramane wong wedok ora ana iki. Saderengipun kula badhe nyekar, kula nyuwun prisa rumiyin Kang. Iki kula nyuwun prisa riyen. Panjenengan nek dados bojo kalih kula niku pengen duwe anak pira? Jane nek loro wae rasa hokeh-hokeh. Oh, kabeh iki kabeh. Kok meng loro tekan Mas? Ora Loro wae. Loro? Lek ngopeni angel kok. Pengen loro lanang karo wedok? Iya ben komplit. Amin nggih Mas. Iya. Iki piye terus sampe tekan ngendi mau Kang Mas? Tantu. Amun. Diamon kok keramik. Ayo maksudnya sing wedok digeprok ya keramik ngono. Napa niki keramik? Mboten kok niki. Pak mampir sik diajeng. Injih Kang Mas, mampir wonten pundi? Ning daleme Pak Katir. Oh nggih, menika wonten napa? Iki ana adicara merti dusun. Terus? Ketoprak apa pranata cara. Aku dijak mampir lho. Oh ayo kita berkembang pikirane dhek berkembang. Iya. Nah, ketoprak Wiratmaya karo Sri Uning kok mampir nek Pak Katir iki. Katanya Pak Katir wis tuwa banget saiki. Ayo. Monggo Kang Mas. Iya. Iki pundi wae? Lumampah tanpa
dina iki pun Kakang bakal ngayahi wajib ya kuwi Brastha Kraman ana ing Praja Bojonegoro Yayi. Mula sliramu bakal tak tinggal ana ing Taman Sari kene. Ampun to Kang Mas, lah kula nek ditinggal terus kula kepripun? Dikancani para abdi kang ana ing taman kene, sliramu arep seneng-seneng monggo Yayi. Mboten kula mboten purun. Nek kowe iku kudu ngepaske karo adegane desone tak ajari. Ki mau dialog cara Jawa Timur. Diajeng. Apa? Pun Kakang bakal budal marang Bojonegoro Brastha Taman. Kowe langsung wedokan Jawa Timur iki kenes. Kang Mas, menapa mboten prayogi panjenengan lenggah rumiyin to Kang Mas? Ngono. Adane dhuwur ngono. Heeh. Menapa mboten prayogi to Kang Mas nek panjenengan menika? Hah? Lho niki Sri Kandi, Pak. Lah piye to? Ora Ora. kaya wong tetek. Maksudnya tetek piye? Kulino tetek ya? Dalange kulino tetek. Aja ngono iki pendhuwure awake dhewe. Ah, mutar. Sapa? Iki Pak Dalang iki. Endi? Iki salon. Iki lho. Kowe kleru le mengo. Iki salon kok Pak Dalang. Pak Dalang kan kaya salon kok. Ireng. Mula sliramu bakal tak tinggal pun Kakang bakal ngayahi wajib Yayi. Banjur kula kepripun Kang Mas nek panjenengan menika kesah? Tindak. Tindak. Terus kula kepripun? Kowe ning omah wae. Kula tumut. Aja. Lah kenging menapa? Akeh wong lanang. Lah nggih akeh wong lanang. Kaya weru-weru wae. Akeh wong lanang senajan akeh wong lanang ning ati kula tetep kalian panjenengan lho Kang Mas. Aduh Yayi, adikku wong ayu. Waduh. Pripun Kang Mas kula tumut nggih. Nggih Iya. Kang Mas. Tak cekel terus lho iki. Aja Melu ya melu. ning. Durung wancine melu. Lah terus kula melune benjang napa? Sesuk Rejeb ya. Kok dadak enteni sok Rejeb to Kang Mas? Lah aku ki ditinggal sedina wae rasane kaya setahun lho Mas. Waduh nek suwe banget. Lah yo aku lagi pengen karo panjenengan lho. Ayo, tak bacotke tembangnya ya Yayi. Nggih Kang Mas. Kowe nggo dari tangane Wiratmaya karo Wiratmaya dikipatke Wiratmaya mlayu ben engko tekan ndi nengke wae Wiratmaya. Mesti aku tindak diajeng tegrobyak. Nabrak tobong. Pripun to Kang Mas? Mbok ampun kesesat. Ora. Aku bakal ngayahi wajib kowe ana ing taman kene Yayi. Kula mboten purun kula tumut to Kang Mas. Ora iso. Kula tumut kok kaya kula ajeng tumut panjenengan. Ora iso. Kok ora iso? Sebab pun Kakang bakal ngayahi wajib ana ing perang gedhe. Mengko ndak siran kesonjo boyo Yayi. Jenengan ajeng ngayahi kewajiban apa arep golek wong wedok liya? Ngayahi kewajiban. Tak gojoki gampang. Kewajiban ngayahi perang gedhe. Ah ngapusi paling nang kono ya golek wedokan to. Ora, Wis. pun Kakang tresno marang siramu Yayi. Jenengan saged dicepeng. Ora iso. Janjine dicepeng lho Kang Mas, ora cepeng liyane. Pokoke pun Kakang bakal ngayahi wajib. Wis Ora iso. Aku pamit Yayi. tok ngandel ora. Tok dede tanda. Toprak bubar. Tobonge ambruk. Kaya Mas. Jenengan kaya mlayu tenan lho media omongi dalange kon mlayu kaya mlayu tenan. Lah, Ha nubruk tenan kaya ngawur lho.
Akhire ra tak goceki mau wis jomplang kok. Aku wis krasa mula ket mau wis ngene ngandel ora. Totalitas ya Mas ya iso mlayu tenan ya najan to nubruk. Ora napa totalitas. Enten mboten. Pripun? Enten sing sakit mboten? Mboten. Kula niku pun biasa. Oh biasa. Nggih, nabrak. Biasa nabrak. Nggih. Kurang ajar ya. Biasa Lho nabrak. iki saestu kok, Pak? Lah nggih. Nggih. Monggo. Dum-duman anu hasil kartis ketoprak. Ayo. Nyaki Mas apa Mas Alon-alon sik ndak nabrak aja. Ora apa-apa. Nggih, tambani nggo. Nggih. Hasil kartis nggih sesuk main melih. Nggih. Sesuk dapukane sing supaya ora nabrak niku sampean didapuk watu. Nggih. Pun teng riku mbegegek meneng mawon. Nggih. Matur suwun. Matur suwun, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, mejang sanes wedal pinagih malih. Nggih. Sesuk kula teng Tulungagung. Mriko napa? Waduh. Mboten, Pak. Tebih, Pak. Napa? Tebih. Mboten napa-napa nak aja kesasar. Ya ora karo bapake. Ayo, Mbok. Nggih, sembah nuwun, Pak. Nggih, Mbak matur Tatin nuwun. sembah nuwun. Nggih, sami-sami Mas. Nggih, miki balekke. Apa par digawa. Oh, langsung sikile diuncal-uncalke mawon teng riku. Aku kok enggak terima honor ketoprak. Hah? Honor ketoprak. Honor apa? Ketoprak. Arep entuk honor ya sak ngarepmu, arep ora entuk honor sak ngarepmu. Lah Mas Fajar oleh dum-duman lho. Ya, gelem 50 ra gelem ya minggatokno. Rahasia karo duit. 50 ya mayan kena nggo tuku nguyah. Ayo nggo nguyah. Nggo kuwi tukoke uyah. Terus kowe nyoso ember sing gedhe kae tok naik banyu anget, biuk uyah terus tok nggo kungkum. Terus digoreng. Engko ora medhu ae lho. Padake ingkung. Ingkung semono tenan dirayah. Iki piye wis? Ayo ora kok iki ana pamundhutane, Lin. Ya diaturke sisan, ya. Gampang iki saka Pak Camat bangun tapan. Ya. Napa? Gugur gunung. Ora kur. Ora 50 ekor. Ya. Dewe. Dhewe kok ya tanggung jawab. Nek arep ya 50 bali ngene. Ah terus? Aku linggo kono ngukur ning 50 bali. Lah kan 50 le bayaran ketoprak. Ah sing ngakon ketoprak sapa? Pajar. Ah jaluk pacar kok. Jar ndi mau? Aku rong mbok kei lho, Mas. Ora krungu, Dek. Iya. Enggak peduli ya wis. Enggak peduli wong ya ora weruh kowe kok. Dek ora weruh kowe, dek ora isin wong ora weruh wong-wong. Iya, ora apa-apa. Iya dibawani Pak Fauzan kok, Camat Bangun Tapan. Iya, Bapak Camat, monggo. Ben Atatin men kluap-laup dhewe. Iya. Iya. Monggo. Bawani napa langsung? Langsung bawani. Langsung. Yo, monggo, yo.
ayo kanca sembah nuwun wis gek bali nang nggonmu. Siap. Di ngremi neh. Apa nih? Ndoke men netes. Aku ora ndendok lho. Sing ndendok ki jenengan kuwi. Oh, tenan lho ora. Pancen omongane wis ora ana batas-batas. Waton trap-trup ora. Iya. Anggepe wong mayang kok nggawa ndok. Mewo-ewohi. Iya, ya pancen bener kaya mak iya. Ane ya piye ya. Tetep ngleleng wong wedok karo wong lanang. Ayo. Pamundutan selanjutnya Rizky Konveksi. Ya saka Gatak